Waduh. Moh aku. Arep kuwi rampuh ning jijiki. Iki tak elek meneh aja. Iki arep tak buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep kuwi rampuh ning jijiki. Iki tak elek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ngono. Waduh, pati aku. Wah! Piye, Kong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Yap. Saya kene wong Sorejo kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing angka 4. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rung karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lakone sing sejatine ora kaya ngono. Nyemprot wae iso kae. Kula kelas kali kula katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdakara. Ajuk kula keling Kurdakara nek kiri-kiri. Gong ora sro-sro kuwi aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu Den. Nek perkara kula lajeng mangpet jai mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem matine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa ta sebabe kok Petruk wani karo Sun Prabu Mandura? Petruk niku sajenge dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kalih Rama ora tau wani arep Kang Rama niku ngeplaki karo Petruk, ning tak anggap niku kantresnan. Kok dadi sampean ora keli kajaman sampean iku ngomong. Sampeyan ora keli kajaman kula niku ngomong karo sampean. Wit cilik nganti gedhe, wit kuncung nganti gelung, wit cabang nganti craprang. Sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil. Supaya kuwi kon nyumuru Pindara Gatotkaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Kula kelas kali kula. Oh tak gebuk cengelmu lho Gong kowe. Keseron wae, keseron Durjana. Oh iya. Lara ati kula. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan niku kula omong wit cilik. Nek karo bapak sampeyan nek mau omong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing eleke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Idandasmu. Bola-bali to ngoten niku sing goceki kula. Kula sing ngelingke. Kedadi sampeyan. Saniki ajeng mata ndas kula. Kebangetan to Den. Nek sampeyan pun mentala monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang Potol. Niki mboten drat-dratan ngoten.
Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sak nganggo diuntir. Mang botol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga, ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Dukdeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina mbiyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sama kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petro, kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun, iblis larat. Putu ora iso diwulang. Mikir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Dunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku aputune karo matra ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean ketemu karo mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-unekke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Piye, Tru? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu ora. Ora ndek perasaan kowe soalé. Ada? Oh, ora wae kok. Ah, wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagok anu Gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane anggere muni ewo sing ndundang bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake Gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. As. Apa? Tetep tak kandhake ora cangkeman. Alah apa? Kae Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Ning mangkene sik maju Ndara Antarja gelut nggih? Yo. Yap. Saya kene wong Sareja kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing angka 4. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku, ayo aja golek mungsuh liyan. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa wae aku iso. Wah, edanan. Kowe Bagong nggih. Aku goleki Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus to. Kendarat tak ajar ditangani Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong Digdaya Dukdeng Samaladeng. Pilih tanding boboteng yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentir. Terus kae nak tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter cah goblok tenan kae ora. Tinumbak bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho, sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petro mati arep diame-ame. Anggapmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman.
Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani dawuhing wong tuwa. Wong tuwa ki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang kareng apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Kok sing iso nyembur sak donya iki meng kowe. Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungano dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ora. Waduh, mati aku. Ratu kok jak salaman. Keakraban sinuwun. Duapure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. Weh, dhek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Ha iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati, Bagong mung tata. Modar ora weh. Ngopo iki? Ngidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengentenipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak, Gong. Wis. Petruk kantong bolong Pandhara Arja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pengentenipun Sinuwun Mandura wilujeng nering Sambikala kepareng nglongaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, edan jangkep tata krama ukaramu. Pengentenipun nggih. Prayogan ngon menunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan? Durung. Sami. Petruk Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teka sira sowan mangka tanpa tinimbalan Panakawan? Oh.
Rama punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Pogong mijil tudatan po karya sangkang renemekan Gusti Gelong Reno sak sekarnya Ponokawan ana apa dene sira tak timbali malah nangis Petro matura ya gene ana lakon apa Ponokawan Nuwun pangapunten kula niku jane mboten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petro ana apa mergi kanan karang kadempel niki peteng ya Gong heeh wong listrike mati akhire entuk-entukan ratake kowe yakin kowe ora mbantu kok peteng sebabe apa merem sik meneng sik engko tak nehi kalodhangan tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu niki meneng sik siap paham diem oke menak entuk dum berdua ya mboten kanyono-nyono napa sinuwun Punta Dewani mboten mireng kabar ora Petro Ndara Werkudara mboten mireng ora Ndara Janaka mboten mireng ora Ponokawan pun anten sesasi niki bapak niku gerah syukur mula nek mangan sikatan bapak niku gerah pun bapak niku ora iso napa-napa men nglekar teng amben nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kedap-kedip pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimik ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya sero ngorok teng mriki niki mergo kowe anudut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petro ora wadul, ora matur karo pepundhen Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok ya sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepundhen. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepundhen Pandhawa. Aku nyuwun pepundhen Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5.
Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus Klimasada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati, jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Sakaken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin keping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi Dek Petruk mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didum sik. Aduh paraimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning Mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok ya. Kowe njaluk bapak, ora tau dikeki. Petro dalem mundur sikik. Mundur kok, mundur kok. Lah. Ngapae? Ratu dilungguhi sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dek. Ngapunten. Kowe tak jarwani ya Petruk, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe kok nang kono to, Yem? Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Tuh, jiro lupat. Lho, kok mung papat, Tru? Papat. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petruk. Nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho, sebabe merga didukani kelawan bendaramu Njodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klimasada. Lah pustaka ajeng diputuk pundi? Disuwun ngampil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono ki gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok saling perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Merga ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada? Merga Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Klimasada. Terus alasane Ndara Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa
nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petruk. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pusaka Jamus Lima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa ngranti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane Drasdewa niku bener. Mula Sedewa tumuli gondheli. Lah niku bener. Nanging ngertiya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kuwi Kaka Prabu Ndarawati. Kaka Prabu Ndarawati kesembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi. Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sira Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Drasdewa gondhele niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga didukani karo bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngaten. Iya, Petruk, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara niku cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya Petruk, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu Iki ngantukan. Anggere yen iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Ndara Sedewa iki nggondheni pustaka Jamus Lima Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Truk. Ya. Mundur. Ya. Kula tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro, satriya kuwi nek goro cetel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandhani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandhani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro isane mari nek Pandhawa rawuh 5 cacahe ning Karang Kadempel. Nek nganti ming 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jero lupat teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih, Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tak tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara, Pak? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya.
Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati, nek aku ora ngewangi buabat Wonomarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ra sarepe. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya. Aku nek ngomong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo. Ngono entuk didom wong loro. Apa-apa kok didom wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Malah nyanyi. Ayo. Saiki kowe ngecah apa? Truk. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene iki. Oh, jireh ora kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomae karo aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Dugang ora. Kersane pripun? Ora sah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo metu njaba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho wong kendeli ngene iki kok wis bacut nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki apa kuwi. Nek kaya aku wis bacut nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku kelangan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas marang-marang putung. Gecek ndas. Wah, gecek geti metu njaba. Wait! Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walyana Rama Temajati yen tinimbalan pustaka jamus Myang Jimat Klimasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowane negara Ngamarta. Terus aku matur karo Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Yai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nang kono wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora ngerti para ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwih Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora wedi karo kowe ayo? Nek ndi papane wong bondo itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wih?
Ngrekoso kok tak njaba. Rajos. Jirih. Ora sakakan gurung tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem golek gulung kowe. Metu coba regane aku padha. Bagong, Nun. Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogok. Santai. Sing repot ra kono. Wong kene rung siap-siap kok yo mangkat yo saiki yo ndas lek ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kuwi? Njur do ngawur kata-katane. Kuntadewa barang kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu, mboten banten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit. Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula nyuwun pamit nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning Sambikala. Waduh kok wolak-walik lho omong. Yem aku lunga sik ya. Inggih ngestaken dawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Inggih. Ayo kangen ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081 125 250 375. Aku menghitung-hitungan. Inggih. Kuwi adimu po? Inggih. Lemu banget. Oh ya aja sok salin nganggone adimu ya. Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal aja. Nyun pamit sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro iki nek pun nesu wah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude Panakawan, bedane karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku musuh Petra disadol, rame teng jero gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya monggo ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun ya Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi? Iya waras Bagong. Syukur. Pun ya Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati nggih. Oh iya nah. Nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Pedone ora tak kandhani tuman wae. Wis merna-merna gawe masalah terus nang kampung ki. Adet malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan iku mung ngitungan kok kancane do ditempilingi. Nek mboten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh iya. Nggih mun ngoten mawon nggih ngabari tok. Iya. Njing ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat.
Nderene kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Bagong. Kok ya nak Nggih sing ati-ati cerewet wae. tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngaten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Nggih mengke ndak Selak Petra malah gelut kalian Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petra. Ha iya ta? Iya. Ngoten nggih? Iya. Are Iya. pun nggih? Iya Bagong. Pun nggih? Mbah ra caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampun apa ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora di perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun Sebabe kok cerewet. ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu Lenggah Siniwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka, Mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. kapan? Ya mengko mesti tekan kono Bagong. Ndarane kula Kan duwe. tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas ki sing kere tetep kere sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng nggih. Iya. Wonten dawuh. Patena kowe. Nggih. Andakawana. Inggih. Pangling-kaling kula ki Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya pangestunipun waras. Godhet 300. Kangge menapa? Nek silisik Panjenengan menika ngampil darinipun kunduraken. iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Dipidana pati wae wae. Inggih. Monggo 300. Nah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna patih Handaka. Maju kene Dimas Jan.